Beginilah suasana desa yang sering dirindukan. Kali ini kami nggak hanya jualan sayur keliling. Kami juga mengajak kalian semua untuk lebih dekat dengan kehidupan di desa. Ya kuwi gula Jawa apik mak kuwi. Jarine bakule. Pira sak tangkep ngene iki? Tak tangkap roe. Kalebar saya. Ya njaluk. 1 2 3 4 5. Oh, loro wae deh njaluk. Ada arak, kowe ketek. Gak seneng bakul Pak. Ate. Mati ya iki. Apa? Roti rumah. Tempe plastik. Wis jangan wis udah. Wis batak-batak wae bikin iki. Sawi. Bakso tadi. Kau tangkap ini? Loro apa siji? Loro. Ya iki. Tangkap nih. Ini? Heeh. 4.000 karo 5.000. Coba yang gini. Ambil parut nih gini. Lagi 9.000. Lah kok betul nggak ya? Kabar bahagia apa ini? Walaupun rezeki gede. Tanganku nek wingi keduten yo. Nampa duit lewat tok. Bar kuwi mlebu BRI. Hah? Kita bar kuwi mlebu BRI. Manasan. Ki roti siji ki pas 10.000. Ya, kan roti rumah kan. Wedang ngono. Ora iku, pun tak ora ikune. Di. Lho iku ke dijatah sekolor, Mas. Kecap. Kecap yo isik. Lacap Oh, anggur. anggur. Anggur jamu semrowo. Pepaitan. Wah, meteng yo ra kono. Busuk. Kowe Nah. aneh. Sen. Kadang nek kae sawu. Kecere sapa? Iki lho, Kowe dhisik tuku kursi ngono kuwi piro? iki. Heeh. Yo masih kuwe iki. Bakso enten. Sawi enten, tahu putih nggih enten, Mak. Apa santet? Anu, buka nih kono apa nih kok? Gula Jawa enten, kambil parut, kantun setunggal. Tempe godong tese. Tempe plastik tese. Oseng-osengan kari klit minjo kita emang. Wes kena kabeh malan. Jepan wau rajangan kenging punan. Kantun iki, Mak. Niki lho, Mak. Tempe plastik. Setunggal. Kalih napa melih? Itu jajal ning gede-gede kae. Napa nih? Tahu. Oh, nggih. Gede-gede tenan. Mosok ora oleh tilak. Arek wong kidulan yo do seneng. Oh, nggih. Amin. Sore, Mak, kono iki. Anu nek masak ke saben dina, Mbak. Sore nyatang iki. Awan paling ora nek iyane kan lagi sing metu putih. Engko gorengine bar luhur. Oh. Nek esuk ora enek. Esoknya kan lagi gawe, Mak. Gawe tekan awan. Gawe tekan awan to. Esok sing metu tahu putih sik dadi kabu ya. Oh bar kuwi digoreng bar luhur. Nek ngono ning nggo sayur anu do idir ke ora esuk, do sore. Iya kulakne engko to idirke sesuk. Esuk. Oh ngono. Ora. Sapa? Pak Yudi. Oh lagi nih Pak Yudi. Pak Yudi ke anu apa kuwi? Enaknya hidup di desa saat musim seperti ini. Tanaman hijauan, jagung, ketela, kacang. Kami jualan sayur keliling mengajak kalian semua. Melihat pemandangan alam di desa dengan suasana desanya yang asri. Terletak di Wonogiri sebelah selatan, tepatnya di Gebang Harjo dan Linggang, Pracimantoro, Wonogiri, Jawa Tengah.
Rego. Eh? Ayo udang rego. Bakso, kayak ngesap bakso. Sok pangan dhewe wae ngono anak tuku. Heeh. Kayak ngusang bakso wae. Ora, Mbak. Kuwi ke wis utrake opo kan mau. Yo barang-barang Barang-barang. kancane. Gula Jawa ya enek. Gula Jawa aku kan dhewe. Tempe plastik. Wis oleh. Pon. Oleh ndak ning tuku ning anu kan mau 3,5 opo kek. Oh, segede. Ora gedhi. Lah, Oh cilik nih Mas Gilu. gadah. Gadah, Mbah. Tempe tahu enten. Kambil parut nggih enten. Sik gadah. Bakso enten. Gambang kok. Brambang mboten beton iki wau, Mbah. Tahu putih sawi niku, Mbah. 2.000 namungan. Atur setunggal niki. Amit, yo sakmene, Mbah, 2.000 wae. Wong sitok kan Nggih. Dimasak napa ajengan? warungnya. Oh. Mboten enten griya dukan to. Oh, Mbak Sudi. Oh, enten Solo. Oh, alah, nggih, nggih. Nggih. Matur suwun, Mbah. Pareng. Apa, Mbak? Ora. Ae masih wae. Musim tanam. Apa ini? Tempe sama apa? Sama Bakso tinggal satu. lombok. Lomboknya ada. Nih, coba uangnya kurpas. Amit. Ambil sendiri ya. 1, 2, 3, 4 tidak. Mas Hartanto wae karo bapake kae. Milih Mbak sing apik. Lomboknya tinggal itu, tahunnya enggak? Minta plastik dulu. Oke, siap. Mbak mau lali ngasih mubeng-mubeng. Oke, paris saya warnanya. Nah, apa? Ya gitu. Napa? Sebabnya apa, Mbak? Kebanyakan air apa? Itu oret dan nasi. Oret. Oh iya. Kasih Mas. Nggih, makasih. Bu, sayur mboten. Lah mangke nek dugi griya gek langsung goreng tempe mendoan. Oh, nggih. Siap. Dek, pengikutnya nembe 2050. Harus 4.000. Nggih. Suasana di desa persawahan. Sekarang jam 9 kurang. Jam 8:15. Suasana ini desa sedulur. Aduh, ayam tentrem ndelok wong nyambut gawe ngene iki.